Salum para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus. Wilujeng pepanggihan kalian kula Endang Sukendra saking tlatah Klasis Semarang Barat. Kepareng maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Rebo tanggal 28 Mei taun 2000 selangkung. Inggih kanthi jejer ngantos adiyuswa tetep semangat. Waosan ayat kitab suci saking Lukas kalih ayat ingkang kaping 36 dumugi 38 ingkang mekaten suraosipun. Lan maneh ana nabi wadon jenenge Hana. Lan saiki umure 84 taun. Ora mengeng saka ing padaleman suci nalika iku dheweke iya mrana ngunjukaken panuwun marang Gusti Allah sarta nyaritakake bab Sang Timur mau. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus Yesus, kita sami enget cariyosipun Simeon lan Hana ingkang ing yuswa sepuhipun krana panuntunipun Sang Roh Suci pinanggih kalian bayi Yesus nalika dipun aturaken ing padaleman suci déning raman lan ibunipun miturut pranataning Toret. Simeon dipun keparengaken bopong sang bayi Yesus. Dene Hana ingkang ugi marek ing padaleman suci sanadyan boten kacariyosaken bopong inggih lajeng atur panuwun dene kelilan pinanggih layan Sang Mesih Yesus Kristus. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus Yesus, Ibu Hana sampun yuswa 81 taun. Teman-teman Ibu sepuh adiyuswa. Ibu Hana tiyang sepuh ingkang unggul ingkang pinuji jalaran gesangipun mursid. Ngabekti ing Allah tansah ngantu-antu rawuhipun Sang Mesih setya nglampahi ritual agami. Sinareng pinanggih Sang Mesih Ibu sepuh wau lajeng atur panuwun dhateng Allah lan mrika-mriki kiyeng nyariosaken bab Gusti Yesus. Ibu Hana sanadyan sampun sepuh sanget nanging tetep bakoh ing pangandel, sregep ngibadah lan malah tanpa gadah raos wegah ngabaraken bab Sang Kristus. Sregep lan semangat ngabaraken Injiling tentrem rahayu. Bapak Ibu ingkang kinasih,
Semangatipun Ibu Hana terus makantar-kantar biwarakaken katentreman dhateng tetiang ingkang ngajeng-ajeng rawuhipun pangluaran. Ing pundia kemawon wonten tetiang ingkang ngantu-antu rawuhipun pangluaran, ing riku Ibu Hana inggih mesti ngaturi kabar. Gusti sampun ganjar umur lan gesang dhateng kita. Gusti ugi sampun paring sadéngah berkah dhateng kita kangge lumampah ing gesang menika. Gusti ugi ingkang sampun milujengaken kita lan paring cekaping kawruh bab Sang Kristus, bab katresnan lan pakaryaning Sang Kristus ingkang milujengaken. Nuladani Ibu Hana, mila sumangga sami bangun adeking manungsa ingkang adiyuswa ngraosaken sih rahmat kawilujengan peparingipun Allah wiwit anem ngantos ing kasepuhan kita. Kita ugi nulodo Ibu Hana dados manungsa ingkang sregep nindakaken dawuh ngabaraken Injiling tentrem rahayu. Umur lan gesang ing kasepuhan pancen kathah karingkian. Nanging boten ateges mlempem ing semangat iman. Namung mendel kemawon sumangga sregep utawi kiyeng ing pakaryan Injil murih luhuring asmanipun Gusti Allah. Gusti berkahi. Amin.